Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah. Wa huwal hakimul khabir. Surat Saba utawi iki nerangno surat Saba. Saba nama kerajaan sing riyen teng Yaman. Makkiyah utawi surat Saba itu bangsa Makkiyah. Illa wa yaral ladzina utul ilma kecuali ayat wa yaral ladzina utul ilma ayat. Wa ya ti surat Saba arba'un ku papat au khamsun to lima wa khamsuna. Ini antarane sekat papat utawi sekat gangsal. Alhamdulillah utawi kabehane puji kulillah namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah taala nafsu ing dadi Allah taala piyambak bidalika lan mongkon-mongkon alhamdulillah. Hakikat puji namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Wal muradu tekan den kersakno bihi fil hamdi muji pangeran manane asana iku ngelem bimat munihi lawan barang sing dikandung alhamdi yaiku min subutil hamdi saking nyatane tetepe pujian wa wa alhamdi wa alwasu nyifati bijamili kelan api billahi ta'ala maring Allah ta'ala. Jadi selalu kita berprasangka baik nyifati api ning Allah ta'ala. Apa lu sinten alladzi rupane zat lahu kang iku berhak lahu kang iku kedue ladi mau te apa wae bisa mawati kang dalem pira-pira langit. Wa malan apa wae fil ardi kang dalem bumi. Sing garda langit bumi sak isine niku apa. Mane nek apa wajibno zakat ora cukup duit sampean dikongkon nak sarupno dadi. Milkan apane kepemilikane wa khalqan lan penciptaane. Walau lan berhak kedue Allah lan namung kagungane Allah sarasan alhamdulillah ujian fil akhirat ing dalam akhirat. Nukat dunya. Lafadznya kat dunya iki lho. Kita ora jelas. Kat dunya kaya pujian ning dunya. Sedap. Kat dunya kaya pujian ana ning dunya. Yahmadu muji ing Allah sapa auliya pira-pira kekasih Allah. Tidak ada kalau nalikane bodoh masuk sapa para kekasih Allah al-jannata ing swarga. Wa wa ta'ala wal hakim dating bijak fili dan tidak lampai Allah al-khabir tur. Ya kang bijak sami hakim iki bijak khabir cuma niku bahasa Arab. Fi khalqi iklan makhluk Allah. Ya alamu pirsa sapa Allah taala maing apa wae juga manjing apa mayat kulo dise manjing apa ma fil ardi ing dalam bumi. Kamaen kau dini banyu wa hilan yani ma wamalan perkara yang tuju kamu to poma minha sanging arat karena batin kau dini tanduran wa hilan yani wamalan perkara yang silu kang bakal tumurun apa ma minas sama sanging langit rizkin sanging rizki wa hilan yani rizki wamalan perkara yang tuju kamu munggah apa ma yas adu terisi munggah apa ma fiha yang dalam sama min amalin sanging amal wa hilan yani amal wa huwa Allah ta'ala ku ar-rahim mudat sing akeh welase bi awliyai terutama kelan pira-pira para kekasih Allah al-ghafur kang agane Qur'ane lagu maring para awliya. Wa qala alladziina kafaru la ta'tina as-saa'ah. Wa qala lan ngucap sapa alladziina kafaru ngomong sing kafir, mesti sing ngingkari kekuasaane Allah. La ta'tina as-saa'ah ora bakal teko nang kita pas saat kiamat. Ail kiamat itu tegese kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar bala mesti teko apa kiamat. Wa rabbi demi pangeran ingsun. Latak tiyan aku. Yektine bakal teko apa asa aku ing sira kabeh. Alimul ghaibi nanging wa rabbi demi pangeran ingsun latak tiyan aku alimul ghaibi. Tegese uta Allah iku dat sing pirsa barang gaib. Bil jarri kelanjar sifatun utai lafat alimul ghaibi nak maca jar dadi sifate wa rabbi. Warof ilan diwaca rofa, nah diwaca rofa berarti khubar mutada ini lapat alu itu khubar mutada. Wonten kira amale wa alam, jadi wonten alim nopo nopo alam terus bil jari diwaca kelanjir. Niku wonten kira nopo mubalaghah wonten kira macam-macam lah. Waca bahasa Arab nopo ghafir terus nopo ghafar nggih. Wahibin wahab. Nah alimin alam layak zubu ora kelangan ora goib manane ora terlewatkan
Ya di putri seorang terlewatkan andu sanging Allah komis kalu darotin. Apa sepadane sak sithik edar. Nah, kiai enggak saiki maknane atom. Muni atom ora trimo dari partikel to. Nah, kiai kuno maknane ku semut abang. Semut budak, mosok ana semut majikan. Ono sing wong desa rak muni ku sak lubute sawi. Sawi dirubut. Wiji. Anak sang lubute prem lubute pokoke penting karo iku. Cuwilik banget itu jenis darah. Nah, sing engke muni atom utawa partikel to. Nah, temen iki musonep muni asgharu namlatin, pokoke cilik-cilike semut. Miskalu darrotin apa sak sithik-sithike sepadan timbangan, miskalu sepadan timbangane darah. Wasnu darrotin tegese sepadan timbangane darah. Temen iki dimaknani asghari namlatin tegese sithik-sithike no cilik-cilike semut. Tapi ya semua ora tenan. Sing muni namlah iku maksud iki boten pangeran paham. Dadi mulane kadang wong salah paham. Sing kliru iku tafsire ora kok pangeran. Pangeran ora melok napa? Ora melok napa? Ora melok kliru. Dadi pangeran tetep bener. Sing nafsiri sing milih. Tapi kok ulama liya ya beda. Ngaten ya jenengan tak terangno ulum di Quran. Mulai riyen zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugeng niku sering ngendikan man fassara al-Qur'an fi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Terus kemudian mufassir itu milah, Kang. Milah itu yo milah itu dari kemungkinan sekian riwayat niku milah. Karena mufassir itu orang alim, alamah, pilihan itu benar itu. Tapi tidak yang paling benar. Yang paling benar namun dawuh Allah sing maknane iku sesuai kersane Allah. Itu kita ora ora persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya, bisa diduga secara disiplin Allah. Misalnya ngeten. Bumi ku ning bisa, manggone bumi sing nggone iku manggone ning bisa aku takok. Saiki bumi lho nanti. Aku takok bumi ku ning ndi? Ora iso jawab to. Ngono kok bogoni, mulane ora barokah urip kok. Nggone dhuwit ora nggone bumi. Jadi bumi itu saya kira nanti, tak rata. Aku ada duit di neng bangro. Gak bumi lo bangga neng di karot. Nah aku aku kiai. Bumi itu, nak istilahnya hati suka itu. Bumi itu neng banyu. Bumi neng banyu neng watu itu lah balik. Pokoknya terakhir itu. Allah dohril khut istilah aja Nabi. Bumi itu nih gegere iwak. Tapi gegere iwak itu maknamu. Kowe itu belajar kamus dohrun maknane geger, khut itu maknane iwak. Tapi apa tenan ngene bukan ya ora roh. Kayak saya tak bedhe. Iwak tongkol dibuat pangan itu jenenge apa katanya? Enggak jawab ben latihan bodoh. Maksudnya iwak tongkol dibuat pangan itu jenenge apa? Iwak. Kowe kok ora nek jenenge iwak? Terus cara ana wong ahli medis, terus ning kono iku ana protein tertentu. Soale wong ilmuwan medis sing ngerti nek tongkol iku obat penyakit tertentu. Kira-kira udarani spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe roh wit ganja, iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja? Ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Dadi kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa Hizbut Tahrir. Misale. Dadi waktu misale Mustafa ini lho ngene iki. Dekne jenggoten sunarasa ora kober nyukur mergo ribet ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kober makmur misale. Lho kan orang tahu rasane dadi wong alim tak wae. Kok suwe-suwe ora alim dhewe. Ya iku disebut wa allama adamal asma. Jadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama. Jadi misalnya kamu peneliti ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan herbal melihat pertumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya penyembuh kanker, spontan itu nama tumbuhan itu lama-lama hilang. Ya jenenge penangkal penyakit kanker. Dia agak penting nama tumbuhan itu.
Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru kayak keliru fikih. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat nggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid itu dibenarkan nggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan nggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhad darun damu, darahnya pembunuhnya nggak kenapa kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Lalu dalam pengadilan saya sebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin, masuk ayat wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nak dibedai, lah mau penjahatnya agamanya apa? Mukmin. Lah anak saya ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Dan anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya lha sing nyolong ke dulurem, mengko ya anak putuku. Tinggal dulur kok ora oleh misalnya. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Kira roh saya, kira lagi mikir. Tahu mikir. Ora tahu. Kata orang potongannya. Saya bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Nang atmosfer, ning sistem galaksi, sistem bangun itu tak bumi iku. Lah bisa wong Yahudi ku pinter. Wong Yahudi ku mulai dhisik pinter. Muhammad. Jare sampeyan ono kiamat, iya sampeyan kiamat. Terus bumi iki digenti ta ora? Iya jare kan digenti. Terus pas kiamat ajur itu kan sampeyan wong dihisab. Lha iku sementara ditakoki. Dadi wong oleh Nabi Adam itu kan dipendem. Lha iku pas peralihan sementara takoki. Cara kowe bakal jawab botol. Nah, aja Nabi kan gak iso bodoh iki kowe kan ora iso. Wong Nabi ora oleh apa? Bodoh. Kira tahu mikir sampeyan pas kiamat lumayan tem takoki. Mustafa misalnya mati pas kiamat kita takoki. Kira-kira di temang sana ning kowe teng bumine dijur kok. Jawab ndi? Kamar. Pas kiamat itu, pas bumi dijur dulu. Oke malah ajur pisan. Gak tidak kok. Lah iku ilmu paling angel bab iku. Dadi wong salah iku mesti diawali saka salah penamaan. Nah salah penamaan iku sudah ada kekacauan. Iku ning kaya jenenge bab sial, kowe nak duwe bojo utawa duwe donya. Kok ape direbut uang itu kamu boleh adifak melawan orang itu. Dilebokno ning bab sial ngene ngene fikih ono apa kitabus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu dibunuh kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak, ini tak warai cara ning alim. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita kalau lunga terus bojomu gak nyambut. Bojo kok ngono, iku ora bojo blas. Itu tolak apa enggak? Itu diperdebatkan. Ora bojo berarti kalimat tolak apa enggak? Ayo, ngaco-ngaconan ayo. Sing muni tolak piro ngaco, sing muni ora piro ya. Ora, ayo sing muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah, orang kuno kan wae setan. Apa sandi kalau orang Jawa. Iya, setane ditanya setan sing ndi ora ora. Tak kok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai wong disiplin fikih tak tanya, coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok, Kang itu sing ngalami sinten? Mpun aku mboten sak takok sing ngalami, pokoknya hukumnya sepundi. Aku mangkel suruh-suruh. Wis takok, mangkel no, tamu suruh-suruh wis mangkel wis ora sopan. Marai kiai. Wong iku ustaz yo rodok kiai yo. Ya tapi biasalah pedotan-pedotan rapati.
Ilmu ini lama-lama. Cara profesor ya profesor madia lah. Maksudnya cara dokter ya dokter anyaran belum banyak kok penelitian. Cara mubalek ya cek amatir. Mun aku sebetulnya saya takut saya ngalami sinten. Pokoknya ini dijawab. Gak ana iso wonge tak telepon saiki. Sampeyan kenal wonge? Nggih kenal. Tak telepone saiki. Mun aku rasa ditelepon pokoke dene guru. Oh tak pisok ya, Pak. Kowe iku ora harus dadi wong alim. Sampeyan ku fasik. Ganggu wong alim sampe ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafaz tolak itu ada yang eksplisit, itu ora butuh niat. Ada yang kinayah. Kinayah itu ya kaya tolak, kaya ora itu butuh niat. Mulane nek kenal wonge tak telepone, tak takokane. Ngomong ngono iku niate tolak ta ora? Mau nangis pun. Wong kok gak wong alim, nek ora takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu. Kalau lafaz itu bias disebut kinayah, yang fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafatkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak tilpune tak takok kalimat iku niate apa? Amin. Wah, wedi wong nangis. Apa nangis curiga aku terus umat saat itu. Jangan-jangan wong iki. Ono wae. Bareng nangis wis nang. Niku kula. Oh, sakit apa? Agak, sekian kan wis maghrib sik, ben tak ilang aku. Bos setan sing nempel dede, bos nempel kiai ini ra rono. Maghrib sik. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafaz itu jelas, misalnya ada lafaz jelas menistakan agama, hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafaz bias, lafaz ambigu. Misalnya aku nanya Mustafa, bocah lunak, amen rumah jenggot. Kan soalnya penistaan, jenggot itu sunnah Rasul, bisa saja itu penistaan, bisa saja enggak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngurmat bojo di barno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks melakoni sunat ninggal wajib. Gejolukan saya itu arahnya begitu misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat, kuno temen tenanan rukuk merah bener. Wong eno mantel dianggap ngritik gunung. Tapi ahli ilmi gak mantel, mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunat. Wae misalnya. Dan ini bias, ngene iku bias dah. Bias. Nah, lafaz tolak melane aku takok, lah sampean kenal tiyange Kang. Aku wis sopan santun, karepku wis sopan santun, sampe ngompet mantul wis betul saat tanggal terus tiangin jenengan gak ada nomor telepon betul saat takut nomornya. Wah semuanya betul bagus ya inom suruh-suruh bayi setan malah wah mau gak Kang gue nak takut juga gue ngalim takut hukum sembrono tolak itu nak lafati sorry eksplisit jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama, hukumnya jelas. Masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya gue di Singapura, orang Singapura dinamis, mobil mesti gini. Hebat orang Singapura dinamis. Tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu nanya orang saya Indonesia ada. Apa orang di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber. Orang di penjara kafe, mau ora cuma nistakno satu orang sebangsa dan setanah air. Ayo toh. Mau penjara orang narasumber. Kalau Polri ini tak penjara. Tapi orang ngomong gitu ya iso di penjara. Niate iku kan motivasi ya, Bu. Sangat senenge wong Indonesia, aku ora kepengin tertinggal mek Singapura. Carane ngomong nyerempet-nyerempet, ya isiku saat pilihannya mau godok. Paham ya? Balik ke gue misalnya ngaji ngantuk, ngomong tiba ngaji ngantuk, ada yang ngomong ya lumayan ngaji ngantuk, atau tiba ngomong matu karan di bojomu misalnya orang gelap, bawa tentu warung kalau mulai ngomong Kang, lafaz itu jelas lafaz kinayah, itu niat tapi kalau badhe ngonfirmasi, betiang ini ku niat tolak, apa boten nangis malah, ditakut kok nangis curiga puas mesti masalah. Kemudian kan sholat rian setan ini kan sholat maghrib. Kalau biasanya mulang anak pulas tak pernah. Anak pulas tak kontres dewi. Wah, Gus niku kulo sing aman. Bojo kulo niku anake kiai. Kulo niku mboten anake kiai. Kulo seneng mbek bojo kulo.
Ibu kula ora seneng, mergi kula mboten nasab ra kiai wae. Kula niku wis ora tau diperlakukan sebagai napa? Suami. Mau bertahun-tahun kula sabari mergi kula niku disepelekno, kula mboten kiat muni tadi, kowe iku ora bojoku. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Orang niku ora tolak kan. Jelas mboten. Satu dono takbir teng Yana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab Yana Tutolibin termasuk kinaya adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya. Dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mantel ambil anakmu, kowe kurang anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok kemudian anakmu. Mesti kelakuan anakmu ora kaya sebagai anak. Ya Allah, jadi kan jogeman wani wong alim. Kualat. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama. Mesti ada lafaz bias. Seneng wong itu mesti ada lafaz bias. Saya jajal ke ngredaksekno cinta kowe, ono sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niatnya ngene, aku nak rawuh kowe iku bingung. Kan gak jelas. Maksudnya iku piye? Kan gak jelas. Jebule dekne iku biasa ditraktir pacare. Kawan iku gak ono sing traktir. Sing wedok GR iku maknane sen. Lafadzane gak jelas. Bareng ternyata konangan mendua mentiga. Maksudnya ngomong ngono ku piye ya? Maksudku iku nek ono kowe kan akeh alternatif dadi. Nah, di dunia itu selalu ada lafaz sorry, ada lafaz kinayah. Yaitu sorry itu tidak butuh niat. Bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi orang ngomong mending ini. Misalnya orang ngomong mending ini, kakek aneh merah putih, mesti subversi. Kakek aneh bendera tauhid, mesti subversi. Orang kok mungkin, mesti yo. Kakek aneh ulama, mesti subversi. Tapi nak mending ini, kakek aneh Zaid tanggaku. Baik jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara ngakeh ulama, tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak ngadepi ini? Paham ya maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ku ulama. Tapi sing miso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Paham? Lho, terus talate dadi hakim padha mikir. Zaid. Nah iya, mulane angel dadi hakim yo angel. Sing gampang yo dirimu paham gitu dadi. Angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa'allama adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam itu cara bikin nama. Mergo nama yo bingung no. Saiki misalnya ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Terus saiki mbok bahasakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe bahasakno ngene. Seorang mukmin memperkosa. Oh malah penistaan agama. Wong mukmin kok selipno ning pemerkosa. Tapi kok nane nggone bab syafaat. Kowe ngaji bab syafaat. Kok keterangane ngene. Mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuro. Piye dijajal? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat. Tapi ketika kriminalitas gak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Nah, itu mulanya Nabi nanti ngendikan la zani hina wa mukmin wala syriku sarik hina syrik wa orang wong zina dengan status dia mukmin, orang wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab nih. Tetap mukmin. Tapi kalau ditanya, apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Jawab tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu bezina? Tidak. Terus dibangun benar. Mengenai apa peta kok mungkar nangkir? Apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Oh, buat lo ini semangkal harus dipukul lah. Nah ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ora pinter-pinteran. Mereka nak pinter-pinteran, kalau orang yang pinter ngerayu, bahaya. Mengenai Allah tetap paling pinter pangeran. Jadi malaikat itu tetap iso, ora pati pinter lah iso.
Bukan malaikat kok Jibril, malaikat sing masal-masal. Jibril pinter, ketua orang pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya tengok orang masyar, raine gendo-gendo tiga ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang deh, pinter kan? Raine ireng just giringin rokok padang suara. Jadi malaikat kan, engkau sing kelip-kelip lah, itu sing mirip. Garuk sing ana nur, iki kelip-kelip. Mulane jogeman duwe nur napa? Kelip-kelip. Mereka mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Mulane terus temangsang ning Araf iku. Dadi ana dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale ra cu. Lha iku terus ning Araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong ning swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam. Manis kepen swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere kepen swarga diadepno neraka. Ora neraka pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wis gak jaluk swarga mboten sing penting mboten mlebu. Terus diadepno swarga kok Gusti mosok delok tok ora. Waduh meneh ning neraka. Diadepno neraka wis. Pokoke piye sing penting gak mlebu neraka. Semono terus. Mbok nganti kapan ora. Tapi insyaallah suatu saat dilebokno swarga. Susah kan, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu itu nakal, mesti gue spontan, gue itu anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga gue ra dihormati bojo, kadang spontan meneh gue itu ra bojoku. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri, makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Makanya kalau takok, kang gue kenal sing nglafadzno iku, mboten usah tangkel Gus bar sih. Aku mulai rodok mangkel. Gak ada nomor tilpune, kalau tilpune mboten usah Gus. Ngamuk lho. Wong waras lho. Kalau aku kaya khusuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Takut hukum malah nopo. Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga, mesti cair jauh soal hari ini. Batu maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang. Jadi eling-eling nopo wa allama adamal asma. Mulane nganti ono sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane India illa asmaun sama itu wa antum wa ba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ana wit gedhe jare iki bae, terus ana wong liwat nyamit Mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani cukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe, wae iki enak iki nggo bakar boto. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhire sakral. Podo Lata Uzza itu dipacaki kaya pangeran, akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus nganti darani pangeran, kok disakralno. Mulane cara Quran anggo jelek gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo isi. Nah, terus rapati pangeran. Jajal ono misale, alhamdulillah Gus kula iki didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes jambane. Barta kaya mangan iku sehat. Bewani kan. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam karena ya kulanit toa. Kok barani pangeran bingung kira-kira besugoi sambel ku yo doyan. Cara ning Jogja itu kok ana budangan yo dintekno. Harus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jelmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi sama. Kowe fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak gak milih itu koyo salah. Tapi jajal ke nyifati, di sekolah itu matematika untuk papat. Terus tahu ramu enggak? Ya tahu pilihan kelas gak jadi. Tapi saya nyalon gubernur gak apa-apa dijajal. Kan gak mati fanatik.
dengan status yang sesuai namanya, bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, nggak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, ini kan kayak sakral. Bang Nabi tapi gue sifatnya seperti itu. Mana yang berono kesalahan itu dimulai salah memberi nama. Kalau uang wedi bojo, mesti gara-gara nyikat garwa sigare nyawa, wah tinggal bojo itu kalau puing. Jajal bojo marani, kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Kadang lunga kadang wis ketemu. Bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting. Soale kelon-kelon bariku tukaran, bariku damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ngadep bojo ku entek. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus. Matur ya Rasulullah, kula niku tukaran terus mbek bojo. Kula ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana. Dewe Nabi lucu. Aku kok komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wong ku dia anak meneh bar tukaran. Nabi guyu. Lah iya kok aku wis ngelek-ngelek. Bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ora melok. Malah masyhur hadis iku. Lha mangane kiai yo akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter dhek kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiai ini, "Wong bojomu ku judes." Wong wedok sing ora hak suatu saat rukun. Rukun kelon meneh terus kiai ini dirasani, "Dek kiai ku jeng kepelek." Kowe tau dikomentari. Mun ana ngene ku ora usah. Pokoke ana lapor rumakno wae, wis lapor pun, wis mulai. Terus, lha ya yuk gak ada solusi, sekolah iku ora ono solusine wis mulai wae. Ora kowe tok aku yo ngalami ngono tok aja. Masyhur nek kene tarik-tarik ana wong ape lapor Sidina Umar kereng-kereng yo wong. Tentang bojone ngamukan. Barang pas lapor Sidina Umar wis presiden Amirul Mukminin. Bojone juweder pintu. Sampun ya Amirul Mukminin. Lho sampun piye orang matur? Sampun. Lah yo wis padha apa sampun. Maksudnya piye? Jebule jenengan iki ngalami. Oh, aku padha wae itu. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling napa wa alama adamal asma. Jadi agar ono wong. Coba orang kok nak kiblat Amerika gimana? Darane negara superpower. Oh, darane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpah yo sumpah. Ya biasa saja, dia manusia punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya itu orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, waya mati ya? Mati. Amerika waya ono badai, ya ono badai, meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa ya. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama kayak keliru. Terus marahi terus akhirnya rapati percaya ke pengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya mau wet gede terus pantasnya orang gerdu nih, wong rono wedi mergo ono gerdu. Jebule ana wong nekat manggon kono ya santai ora ono piye-piye. Wong kula ditonggo senane turu teng kadel iki ora piye-piye tak takoni. Lah kira wedi turu kadel enak Gus gak ono sing ganggu bar. Kok pun dilebet. Yo ora tau ono setan. Nggih bolak balik Gus kula weden ya. Tahu tak lilin ya, weden itu lilin, weden sih wedi lah. Weden itu dikudang, hantu itu dikudang. Weden ini, jadi parani dililin. Jadi aku dulu raimu. Artinya gini, nanti kayak weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia, mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Lho kula niku rada kendel, yen kula nggih jere. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapak itu. Kula iki eling belum tak ingat bapak. Hak kena diwedeni jin. Yo oleh wedi menungso wedi ku yo oleh. Tapi ki sing syukur be pangeran. Kuwi didudono pangeran ana makhluk ning liyane kuwe. Dadi ben kowe ro ana makhluk ora menungso tok yo ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu ndak saya tok. Aku cek eling terus dhewe. Iku ya sono bedane, dadi memang ilmu itu luar biasa. Di kula nate berkali-kali sawangan weden lawang kula tak buka, raine piye to tadi.
Rian ya wedi tenan. Jebule Mustafa ya ora tuh. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ono pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salaman. Piye kaget tapi pocong. Sudah, nak kenalan ra ini buka aja. Wah, mesti kecewa. Samane dari macam. Karena ada sesuai rencana. Iya kan? Dari mulane wa allama adamal. Mulane fisik itu penting. Sampeyan tak ceritani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya mola. Jadi mergo wong kadang seneng kadang gedeng, mbek bojo kadang seneng kadang gedeng. Kok qalbun ati ku mola. Coba sesuatu kabeh ku namanya didesain pengiran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Sayyid Husain ketika dekati Karbala itu tanya, ini mana? Sebagai pengawal disebut ini Karbala. Sejauh Sayyid Husain ada karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu bencono. Delalah beliau gak bunda tunggu di Karbala. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Kalau paham ya, Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah, Medina disebut Medina. Mereka jadi kota Islam. Madinah Rasulullah disebut Medina. Mekah itu riyen jenenge Bakkah. Mekah mana taqta'u a'naqal jababira. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu. Ya semua kersane pengen. Mergo maknane di Bakkah maknane taqta'u a'naqal jababira. Orang yang angkuh akan tunduk di depan kota apa? Itu pengiran. Di pengiran dia nama itu mesti dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini. Yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Waktu dipuja-puja terus ini wingit. Ini orang ditunggoni baik. Isa darani jelmaan Tuhan. Hayula. Ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat. Tuhan itu logos. Mulanya semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi, semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan tuh logos. Logos itu terus sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhirnya cara Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah itu apa? Makanya angger sampeyan ngaji tauhid pertama diwarai Allah itu zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat kuwasa. Jenenge sifat mesti nembak. Saiki ono sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Ampun. Dadi tragedi nganti sakniki. Mulane nganti ono tragedi. Coba kalau mereka berpikir benar Allah itu zat sing wajibil. Di mulane aja geman iki kula suwun salah nama iku aja geman. Lah kowe misale ana cawe itu ayu seneng terus aku ora iso urip tanpa dikne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lha opo kan nyifati cawe itu sing mbok senengi saya tidak bisa hidup tanpa dia. Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman kenal dia ini wis urip. Tapi aku nak rabe dia ini ora iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Guya-guya di warung kopi di bahkan di kamar dewan guya-guya bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane anggere ana kesalahan iku gojolokane Quran inhiya illa asmaun samaitumuha antum wa sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi. Paham ya? Ini penting kalau aturno ben roh. Ya saya mau tak takut jadi mau. Jadi umpama kita jadi hakim pakai teori apa? Jadi kalau suwon gitu, pokoknya nabi jogeman ngomong bojomu kita pegat karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit niat apapun nggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan.
Mana kalau takok, kang kowe kenal tilpune mboten, mboten usah ditelepon Gus. Wah semen tenan. Tapi mulai tak tangisi sate. Wong ora kiai apa dadi kiai amen diamui bojone. Akhirnya yes ngene Kang, gak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mantel untuk kowe mergo perak Gus wis opae dikai hak ngamuk. Nggih Gus. Siap. Ya semoga kowe kondo bojomu jare Gus Bah, kowe dikai hak ngamuk. Wong ngamuk manusa yo ana batese Kang, kok yo kesel. Apa tak kei fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suwak duit terus sesuk gak ngamuk ya bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus melarat. Nggih Gus, nggih Gus mari kok. Misal salah ra Gus tok isih gampang dadanane. Ora Gus ditambal Ferrari bisa iso. Ora Gus melarat. Kalau dhewe kuwi lampu ora binding bareng yo aneh-aneh. Tapi ganteng bojone. Mergo ganteng. Ganteng kan iso ilang, kan mangan gak ganteng. Wala asguru pun kula terusna. Layak jubura ilang, mana layak ibuti ora wae pandu saking apa miskal darotin, apa. Pokoknya darah itu cara saniki pancen partikel atom jenis darah. Sampeyan delok teng kamus-kamus modern, darah itu partikel terkecil gitu. Pokoknya partikel yang nggak bisa dibagi lagi. Tapi nak kiai kuno maknane semut budak, ono sing darane biji sawi. Tapi kiai Jawa Timur maknane sak lugut. Waduh. Sono santri sing kurang ajar. 0, sekian lugut ya nak sak lugut itu jadi gede. Ono 0. Sono sing bener. Pokoknya butuh itu Allah itu perso barang paling cilik sekali nganti iso gawe yo mergo perso. Ora iso gawe ora iso perso. Fisa mawati kan dalam pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem. Kecil apapun barang sing ning langit di bumi apa mesti pirsa wala asguru lan ora barang sing luwih cilik mindari kase mengkon kabeh wala baru lan ora sing luwih gedhe illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubinin kang jelas bayinan dari sing kang jelas wa ta'al kitabul mubin wa Allahul mahfuz iku Allah sing mahfuz lihat dia supaya males sapa wa ta'ala fiha ing dalam lihat ziyal ladina amanu fiha ono fiha barang lihat ziyal fiha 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 lihat dia saya tak tahu fiha yang dalam sa'ah lihat dia supaya malas sapa Allah Ta'ala fiha yang dalam sa'ah yang dalam kiamat maksudnya sebenarnya harus kiamat yang kadung fiha yang dalam kiamat maksudnya yang dalam lu mau tak jawab ya saya pas dunia hancur mau pening orang siapa ya setelah coba rasanya dewi ditakoti takut, cuma narom dewi. Jadi ngantar kalau nanti mau catatan kitab, gue ngambil ya kena orang ya kena. Wah ini kita kitab. Jadi manusia niku mulai Nabi Adam sampai kiamat. Itu kira-kira somben niku pas kiamat hancur itu. Pangeran butuh ada, kira-kira mau gede nih sak beras, beras. Karena manusia itu yang benar-benar bibite, intinya manusia kurang ngantin sekian nano, jadi 00, sekian. Pokoknya per 1000 nano, pokoknya kecil sekali. Jadi nak Allah misalnya ngumpul wong manusia Nabi Adam sampai kiamat itu paling membutuhkan wadah sak beras. Jadi nak bumi dihancur gak masalah. Kowe aja mikir Mustafa gede, terus jejere bulat yo gede. Ora usah ngono, jejer miktisen yo. Saiki tak bedheki, mun sampean anut kula, saiki tak bedheki. Zaman Nabi Adam sugeng itu sitok ta loro, Nabi Adam. Tidak jauh saja, Nabi Adam kan satu kan. Di tubuh Nabi Adam itu ada orang seluruh dunia ila yaumil. Iku mau cukup neng mani sperma sing Nabi Adam. Ya lah. Loh iya tuh kan. Kan enggak mungkin ini berkembang tanpa master. Ya lah. Jadi zaman Nabi Adam sugeng neng gegere iku ana calon mung satu. Podo kaya Mustafa niki misalnya Rabina, aja Mustafa Bayu. Iku kan berarti misalnya ada anak 8. Kowe ada anak 8, berarti manimu iku nyimpen wong pira? 8. Lah anak raja-raja Arab sing bojone papat anake jadi 28. Raja-raja. Wakil lah. Artinya apa? Materi untuk orang berapa tadi? 28 kan cukup disimpan dengan sperma tadi.
Sperma wae ana sing pokok, ana sing intisari, ana sing muwadah. Ora kabeh iku inti napa? Ya kaya beras kan ya ora kabeh inti ana sing muwadah, pengaman, wis normal kabeh barang kan mesti ana wadah, penutup, pengaman, terus ana sing bener-bener inti. Ya sing inti ini kitab-kitab Alisanah disebut napa ajbud zanab. Sing termasuk 8 hal yang enggak rusak ketika kiamat kan ada 8. Ajbud zanab karu khilafin soal kan ada apa gitu 8 hal yang enggak hancur ketika kiamat. 1 roh, napa? 2 materi manusia disebut apa ajbud zanab. Terus kursi, aras, kolam kan ada itu. Lho nah. Lalu materi ngene iki, rai-rai Mustafa sing ngene iki wis gak kanggo wis dibuaki kabeh. Lah nek nganggo rai iki berarti wis swarga wong elek, rai Bantul ono, terus rai Dedi ono ya ora ngaco. Dadi mau dijupuk master itu. Terus batuke Mustafa mau digo bukti tau sujud, mbok ukurane ngecap, mbok ora roh pokoke pangeran diu. Mboten ngecap kan jelas ukurane iku didelok. Anggere maksar bathuk umur berarti sujud bener. Pokoke yauma taral mukminina wal mukminat yas'a nuruhum baina aidihim. Dadi ukurane gampang anggere bathuke murub berarti sujude ditampa. Lah anak remang-remang kok sampe dites. Dites ngarepe wong akeh pangeran nyeluk. Saya trene. Nggih Gusti. Kowe tau sujud piye aku? Nate Gusti. Terus dijajal. Saiki sujud. Lah iku wong sing ning donya ora tau sujud, pas sampe sujud itu jengkang koyo apa? Koyo kayu sing keras. Pas sampai sujud jengkang itu disebut pangeran wayud auna ila sujudi fala yastati. Mereka diminta untuk sujud tapi sudah tidak mampu sujud. Khasyiatan absaruhum tarhabuhum zillah wa qad kanu auna ila sujudi wa hum salimun. Mereka pernah diminta Allah untuk sujud di dunia ketika masih sehat, tapi mereka menolak sujud sehingga mereka ketika dites di akhirat pas sujud tidak bisa. Tapi orang-orang yang sujudnya diterima itu wajahnya ada nurnya, tangannya ada nurnya, semua itu ada nurnya. Itu yang sempurna. Sehingga ini langsung ashabul yamin. Itu disebut fa'amal ladzina yatus wujuhum fa fi rahmatillah. Jadi malaikat itu yo gampang. Tugasnya malaikat itu gampang. Mergo ning mahsyar iku apa wis desain raine wong apik iku murub, raine wong elek iku peteng. Malaikat jadi gampang. Wes gampang betul. Angger sing padang ya kumpul padang, sing peteng-peteng. Terus langsung di kei garis swat. Iku faguri babedahum bisuril lahu terus dibentangno pager. Lah pager iki karena saking cepete. Wong sing remang-remang terus temangsang. Lah iku dadi araf. Sing karuan padang ning kanan, karuan peteng ning sing remang-remang temangsang ketatap pager. Nah, sing kiri langsung faduri babenahum bisuri laubab batinuhu fi rahmah yang dalam itu otomatis jadi swarga wa dhahiruhu min qibalihil adab sing iki langsung dadi neraka. Ya sudah seperti itu. Jadi malaikat itu tugasnya ora kaya KPK kaya polisi kesuwen investigasi kok ora. Wis ana disebut si mahum fi wujuhihim min atharis sujud. Jadi sing apik ya ana identifikasine, sing wong elek disebut ya raful mujrimuna bisi mahum fa yukhadu bin nawasi wal aqd. Dadi penak malaikat. Dadi kok jono malaikat terus ribet boten. Mulane anggere sing suwi mulang tafsir Jalalain, mulang Ihya iku ning gone swarga ning gone kuburan ya ora suwi. Perkarane malaikat ya duwe sandi, ora ini padang. Paling tak kok ya basa-basi. Prosedur nggih pantut-pantut kalau tanggal tinggi monggo dimulai. Tapi nak raine wis mesum. Raine potongane mesum wis. Antemi kok nek suwen. Paham ya? Jadi kabeh ku ono prosedur terus Allah ku gampang lo prosedur. Mane misale ana wong seneng wong liya bojo ku roh. Wong ora iso bodho iki. Misale ki di bojo, bukan jakno, pada lampu abang ora wong ayu ki delok. Mbok khilaf ki mergo tetap tubuh itu tidak bisa bohong. Delok seneng mbek delok penelitianku. Iso betul. Kira iso ngelak bojo, mbok aku peneliti. Tetap dianjuti, tetap. Tubuh kita itu tidak bisa bohong. Sama ketika tubuh kita benar-benar sujud yang pangeran itu direaksi. Dan reaksi itu semuanya jadi nur. Pahami semuanya jadi apa? Nah, sing dadi nur disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati napa? Yas'anuhum baina aydihim wa bi aymanihim iku esek muni yaquluna rabbana asmim lana
nuruna. Wis nure ning rai, ning kaki, ning kabeh cek muni Rabbana atmim lana. Mohon ya Allah nur saya disempurnakan. Iku wong sing nure sempurna iki malaikat nyekel rawani karena dia pasti ashabul yamin. Lah yang enggak punya nur ashabus shimal. Nah ketika penggaruan ini sing kena sing remang, nah itu sudah temangsang. Lah temangsang ini jenenge ashabul akrof wong sing ning pager. Lah disebut wa bainahuma hijab wa alal a'rafi rijalu ya'rifuna kullam bisima. Nah aku kepengin jajane pager ya mong. Baru sing ning pager ku sakake. Dadi nek ketemu wong ning swarga delok assalamualaikum jare salam yo kamu. Sakake kok sakake, mun ora usah nang ngono kowe. Dadi sujud ditampa iku ora kok alamate rupane badhe ning mboten, masuk ben tes-tesane niku napa? No. Ya caranya gimana? Ya latih zaman teng donya niku wis sungkem tenan ning pangeran. Sing mbok alami saiki kabeh kersane pangeran kowe kudu sujud tunduk ning kabeh kersane pangeran. Ora usah kakean takok, ora usah kakean protes. Ya dadi sampean pas bumi hancur iku Allah mu butuh. Sajane ora buta, apa iso wae, tapi jelas ku kira-kira iku mau sabar. Nanti mau sing ngitung mau sabar. Nggih sebab sampean pikir sih. Materi yang jadi manusia seluruh dunia itu dulu yang bawa siapa coba? Itu kan ibarat gini. Sak klungsu, ngerti gak sak klungsu apa? Anak wit asem gitu. Bijine asem itu orang Jawa. Klungsu itu ada apa saja? Pohonnya asem ya di situ, daunnya. Ya calon buah ya. Calon duplikasi yang nanti jadi kelungsu lagi yang melahirkan kelungsu-kelungsu lain ya di situ. Lah anak kelungsu ini terus urip nanti kiamat itu ya menyimpan kepadatan berapa coba? Nggih betul. Pitik pertama itu nyimpen gene wong pirang juta. Gene pitik piro. Dadi kowe ora tau mikir ngono. Malah bingung wong sak menake didekok ndi wae. Bu ora tau mukmin tenanan. Utawa ngene nek ra pinter kaya kula, pokoke Allah kuwasa ngono ya apik, model pokoke. Pokoke penistaan. Pokoke bendera iki, pokoke tau sing ngono ya kena, pokoke nek ora iso ilmiah pokoke wae. Dadi ilmu loro siji ilmiah, nomor loro pokoke. Terus nek nilai ndis pokoke. Nilai 3 mandi. Pokoke. Jadi manusia yang nyimpen iku mau misalnya pertama klungsu sing digawe pangeran. Iku ra yo calon wit asem sing kepedi. Berarti apa? Wite yo di situ. Calon godhong ya. Calon buah. Calon duplikatnya jadi klungsu ya di situ. Lah nek iku nanti kiamat berapa wit asem sing kepedi? Dulu pernah mau saku. Jadi aku tapi mau nonton-nontonan Mbak Mustofa ning kono iku mau. Dadi aku tetap matur Gusti, tapi mau jejer Mustofa wis. Mergo ngel-ngel. Wis ning donya ora nyafaati ning akhirat yo ora nyafaati. Men jejer nabi kowe pas iku untuk men jejer aman to. Ya kowe jejer aku mbok kok tak geret. Tapi nek awakmu gede timbang aku yo kowe sing kecepet wong sing. Contoh kira-kira manusia itu nak tenang. Jadi bumi pas dihancurno iku apa iku butuh sama. Artinya manusia sak dunya ya tentu Allah itu ora butuh maksudnya. Allah itu mau gawe sak ngono iku cukup bunga wong sak. Dunya lha iku cara ahli sunnah disebut ajbud dana. Kenapa? Lagi iki Jawa iku ora ono maknane persise, pokoke maknane balung napa? Kodhok nanti bareng gitu. Iki Jawa namane napa? Kulo riyen pas ngaji takok. Kulo niku anake kiai dadi nabi guru rada kendel kok gurune iku nate ngaji bapak kulo dadi kulo ngaji dekne tapi dekne ngaji bapak kulo kok padhe kulo. Anake kiai ora nonton akal ning ngono. Mergo silang-silang. Terus kulo ngaji bangun, putune bangun ngaji kulo. Dhewe anak kulo ngaji putune bangun kan silang-silang ngono. Dadi wanita. Aku anak ku nopo? Mbok Gus kulo ya pokoke ngono. Dadi kok kodhok delok-elokno iku. Dadi nak manane saudara dhewe. Baru kodhok. Kiai mriki nak manane lho. Terus kodhok iso kowe. Kok iso ono kodhok barang iku. Mergo jare nak keyakinane wong-wong ning ndi sih manggone Pak Saudara. Ekor, kowe jare wong-wong ta penelitian tau mbok teliti. Ini buku. Lah sing aran iku nglamun engko nang koyo Sabak jare Wonosobo. Terus Nabi Sulaiman jare Sulaiman terus apa nek Ratu Boko jare apa? Begitu nang kowe jenis ngono ah sembrono. Wong ngambur kok nganti ngono.
Saatnya Nabi Sulaiman ya. Berarti pesek lah, lawang Sulaiman ya. Bojo kula tak didono buku iku ngamuk. Isen mergo Nabi kok mangkel Sulaiman. Berarti mangane gudeg jadah. Sakit kok. Ya nanti Nabi Sulaiman nek Sulaiman ae mangane gudeg jadah. Senai iso mangan gudeg kan iso sakit. Mangan apa berjatah bareng. Sembrono buku iku ngawur. Sembrono sahabat iku yo sahabat Yaman iku aneh-aneh wae. Nabi Sulaiman manggone ning Palestina kono. Nabi Sulaiman iku sing bangun Masjid Aqsa. Sing ning kene ana Masjid Aqsa ning Klaten. Masjid Sulaiman jadi enggak Aqsa enggak? Enggak. Ya Nabi Sulaiman iku uripe iku bangun Masjid Aqsa. Masjid Aqsa iku anane ning Klaten. Enak ngono ratu Boko, ratu. Tapi aku yo maca yo seneng ae ibu. Yo ora ditakok. Jangan percaya ta, tapi percaya ta boten ngono kok takon. Nganggur kok nganti ngono ya apa Indonesia nganggur kok nganti. Saya takok buku piye ajudan apa apa sih? Lah yo gedene sepiro? Sepiro. Tuh lagi kon, nek ana padha e bareng iki ijo ana padha. Ya mesti ke zaman ngaji ono. Apa? Balung. Balung padha e. Lah padha e konti. Pokoke ngono. Iku mau istilah, to mau. Kadang nama iku hakikat, kadang nopo istilah. Ya tapi kula iki kan mau. Misalnya asbudana berdiri sakmene, tetep Allah gadah sunnah. Pasti di antara itu karena wadahnya. Karena tutupnya, yang jan sarinya kan tidak mesti seperti itu ya, yang dia tuh mesti dunia misalnya kayak beras yang jan intinya kan nggak sebesar itu kan, paham ya? Kayak pelem, sing darani pelem ngopo jajal. Aku mangan pelem, ayo jajal. Oke mangan pelem di kulitnya, kan enggak kan? Ada yang difungsikan kulit, ada yang difungsikan biji. Ketika seseorang ini aku mangan pelem, maknanya kan dagingnya saja. Dan itu ya makanya itu jadi nak tenak somben iku Allah iku mau gawe wadah sak beras iku cukup ngumpul wong sak mesti lho tapi paling mau sak detik ke manggon kono sekitar 1 detik 2 detik bariku bumi digawe anyar terus dadi ora-ora masak terus disebar meneh dadi gedene sak ini Mustafa ya raine bali urung-urung ditata engko ning swarga lagi nopo ditata ning masar urung yo cek ngene cek untune cek ngene iki pokoke cek protol kabeh cek macam-macam. Lah kok nek sekarang ahli swarga lagi dimodifikasi, di salon, di macam-macam. Tapi nek ning pasar cek. Lah iku mulane dadi perdebatane Sunan Kalijaga mbek sinten? Siti Jenar. Siti Jenar iku muni ngene. Salat iku ning ati, ora usah salat iku sujud. Kalijaga. Lah kok ora usah sujud piye wong cara sarengan iku sujud. Soben awakmu saiki iku ora dienggo ning akhirat. Awak sing ngene iki soben ajur. Dadi rugi kowe sujud mek bathukmu, bathuk sing iki soben ra ono ngono. Jare pikirane apa? Siti Jenar. Mergo bathuk ngene iki ra kanggo soben mau roh tok sing ketemu pangeran awak ngene iki ditinggal ning donya. Wah, tai Joko ngamu. Lah lalu yang jadi referensi amal, buku amal awak merujuk apa? Ya merujuk awak iki. Lah ya lah sing dirujukan ilang. Piye? Nah, akhirnya metu pokok jari Siti Jenar, pokoknya ngono ketemu pangeran roh tok. Jari kalau Joko ora ya sak awake tok, pokoknya ngono terus tukaran. Tukaran kejeduk-jedukan mbok menang tiran roh. Nah, jari sing pro Siti Jenar ya menang Siti Jenar, jari sing pro Kalijaga ya menang Kalijaga, ya semacam-macam lah buku ya akeh ana sing menangno Siti Jenar, ana sing menangno Kalijaga. Tapi sing untuk Deddy Miswar ono filme Payu, ya sing penting iku. Apa sing tak lihat yang Gus Siti Jenar ku piye? Lah tanggam takokno ae ngene. Padahal kula maca buku tentang iku boyo. Versi kiai kula gak ada, versi wong alim iki gak ada, versi wong nganggur yo gak ada. Versi film nggih tau delok. Ya takokno sing merano iku ngono. Lah yang ngono iku ora penting, kan debat ngono iku ora penting. Sing jelas Allah gak ada. Semua yang kita pakai sekarang itu nanti jadi referensi. Tetap pakai jasad kita yang baru setelah lulus hisab, baru jasad yang sekarang ini diganti. Jadi Mustafa Irung sing ngene iki sing tau digo sujud,
bersejarah irung iki sebenarnya ditoto. Mergo nak tetep irung iki ning swarga tetep ana wong elek, paham iki. Tapi kok natane ku kok apa? Paham ya? Wis karo ning swarga lagi apa? Apa rasa ditoto, Bos? Seneng sing punya kenangan. Yo le, Mas ning swarga kan sing dikarepno sampai misalnya gitu Gusti kula minta wajah klasik zaman. Yo ora mungkin lah tetep isen. Ngapain gua nang mesti elek dhewe kan. Isen lah kan. Dianggap pembantu malah repot kan. Ya jadi paham ya, jadi ada yang meneliti, di ulama sing ngendikan namun butuh nan. Mulane jare Abu Yazid Al-Bustami ketika ditanya, mboten niku kula mboten guyon, kula tetep ngaji kitab wonten takbir. Abu Yazid itu ditanya, bagaimana mungkin orang sekian miliar mulai dari Nabi Adam sampai kiamat, kemudian Rasulullah yang satu mensyafaati orang miliatan, yaitu mulai Nabi Adam sampai napa? Kiamat. Jawab Abu Yazid Al-Bustami itu enteng. Lau syafa'a Rasulullah kullan nasi jami'an iku ra mu syafa'a qabdatan min turab. Manusa mulai Nabi Adam sampai kiamat iku ra mu koyo sak genggeman turab karena semua materinya dari Nabi Adam dan Nabi Adam mau digawe sangka sak genggam lemah. Akhirnya betapa entengnya Allah ketika menghendaki Rasulullah nyafaati wong sing salah mulai Nabi Adam ila yaumil qiyamah. Mergo innama syafa'a qabdatan min turab. Lan iki kudu ro ngaji. Dadi ben roh dur napa? Ben roh. Semuanya penting sama iman, sing soleh, hati sing seneng pengeran, sing ikhlas, ora usah drengki. Nak drengki aja go kegiatan, wis pokoke panas-panas tau drengki sithik-sithik wong menu. Tapi aja ditenani. Masyhur Rasulullah ngendikan, kowe nak suudon de wong falatu hakik aja mbok tenang. Misalnya Mustafa bengi-bengi metu, ape opo? Terus mbok inceng. Barang ngliwati rondo, mlebu ta ora? Ora usah ngono. Metu ben metu-metune. Terus ida donanta falatu hakik nak suudon de wong aja buktek. Misalnya bojomu meta-metu cuma lah mbok inceng. Apa kowe siap nak meta-metu? Bar metu kok mulai jare omahe ngono wis ora usah mbok bukten. Lah engko misale dhek selingkuh tenan bosen dhek kowe ra ketara. Pak, aku entuk sing luwih apik kowe tak tinggal alhamdulillah di bojo sing ra seneng saiki wis konangan. Dadi sing syukur malah dipertahan. Iku ya goblok. Dadi sebenarnya Allah gawe dunya ku gampang, sing gawe ruwet iku kowe. Wong karuan bojo, Pak aku pegal aku kowe wis bosen melarat ra ganteng. Ya mestine langsung pegat aku malah mbok pertahan. Wong karuan ra seteng kok. Mulai pangeran pengen tegak hukum atau laku marotan, fa'in sakum bima'ruf atas itu. Pokoknya nikah kemungkinannya kalau nabi terus ya terus, nabi pegatan ya. Pegatan ya ente, lah nabi pegatan kok nabi kok terus lebih jadi. Misalnya kita dibujuk seneng wong liya, kebiye jadi. Kecuali ini yang muni ini depan, aku aslinya seneng wong liya sing ganteng-ganteng. Tapi demi iman dan takwa, keadaan yang jadi kan tak tompo, berarti heroik kok. Aku wajib bertahan no, jenis ini. Tapi ya semua, paham gitu terus keliru nih wong nak suudon ditenani, ulane dunia saiki rusak, wong suudon kok ditenani malah digoleki ning internet, tenang tau ora berita iku hoax tau ora, tapi men digoleki wae. Lha ora dawuh Allah mek Rasul ora wajib dimani wis berhenti di situ. Idza dzananta fala tuha. Napa nak kowe duwe dzon aja bobok bokten, mari gampang suudon. Lihat dia supaya mal sapa wa taala alladzina amanu wa amilus sholihat. Diwar sampai ulai kau mengkon alladzina amanu wa amilus sholihat ulai tetep keti ulai ka maghfiratun te penyempurnaan. Waris kon dan rezeki karimun kang apik. Hasanun tegese apik fil jannati ing dalam swarga. Walladzina te wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalem pira-pira ayat kita. Manane tumandang memiliki fi iftali ayatina. Tegese ing dalem batalno ayat-ayat ingsun. Ana wong sing saurip-uripe kepengin mengalahkan atau membatalkan ayat-ayatnya Allah, manane kepengen ngalahno agama Islam, ngalahno kebenaran. Ya ono wae wong sing kelakuane ngono. Jare sapa pangeran ono, tak sembahyane ya ono juga aku tetep melarat. Jadi gawe ukuran pangeran wujud ta ora iku bedene iku nak njaluk disembadani ta ora. Iku berarti termasuk sa'au fi ayatina ai fi ibtalina apa? Ayatina. Iku kafir wong sing ngoten niku kafir. Wis jelas kafir. Wong wujude pangeran kok dibuktekno aku nak donga wujude ra dituruti. Yang karuan no langit bumi ono barang maujud, agar barang maujud mesti ono sing gawe ukuran kok bawa ide.
Sesuai dia gaya ukuran ini. Nah ayu tenan berarti seneng aku, hampir gak seneng aku berarti gak ayu. Barang wis wujud kok. Artinya dia kan goblok sekali, sesuatu dikaitkan dengan dirinya. Terus dia mendingin, loro tambah loro papat, tambah kayak duit. Mereka kamu kayak duit tak jawab songo. Iku gedeng tak gedeng. Gedeng kamu. Iku wong iku syarat kalau di rumah. Yo rasa obat no. Ben rokok obatin apa? Mujizina hale ngapesno kabeh wa fi qiraatin guna fi mayati mu'ad. Kira kita no. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Betul kira kita. Mu'ajizin. Ayo bener kula. Imam Suyuti pancen teng harokate jalalan apa mujizin kan? Yang kiraannya kita wa fi qiraatin, nggih betul. Kak, kira kita no nggih Pak. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Imam Suyuti milah sing mu'jizin, mulane beliau ngendikan wa fi qiraatin mu'ajizin. Karena sekarang kita kok aku yo mu'ajizin, wa fi qiraatin mu'jizin. Paham ya? Iya kan? Tulisan itu jalanan loh. Mu'jizin. Nak mushaf kita mu'ajizin. Nah, Imam Suyuti milih mu'jizin. Darani kira kita wa fi qiraatin guna fi mayati mu'ajizin. Isbiat, paham ya? Tapi sama-sama sapaan. Waladina sofi ayatina mu'ajizin. Paham ya? Terus misalnya kita sing aran yo mu'ajizin wa fi qiraatin mu'jizin. Nek ngono iki mu'jizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Sekarang wong alim tenan jaman sapaan barang sekali keren. Wae ngaji iki keren ya. Soale jos roh nano, roh sapaan, ya roh bingung soal apa ya. Berpikir soal gaya, soal rasa aku gaya. Ngasih jalan, iso sapa, iso macam-macam. Berpikir ada yang siji kiro amina dalam kena fimalan dan berkoro yati kang teko pemak. Berpikir atin mu'ajizin tegawo mu'ajizin. Muka diri nanti sing anggap kabel atau kira-kira kabel aja naik apes kita. Au musa bikin atau disi kabel anamare kita. Fayufawituna mongko iso atau fayafutuna sami fayafutuna atau fayufawituna mongko iso ngepotno sapa ngakeh, maksudnya iso munculno sapa ngakeh nek kita. Maksudnya ngene, orang-orang yang mengira bahwa membela batil itu aman dari saya, kemudian mereka bisa lari dari saya, itu pasti keliru. Mereka tetap saya tangkap dan mereka lagum ada tumirijin alim. Jadi gamane salah besar kalau mereka ngingkari aku kemudian tidak saya tangkap, ngendikane Allah. Jadi fayufawitun terus kemudian mereka mengira bisa lepas dari saya. Misalnya di dunia koron yang orang memakai Allah bahasa wala ikob, bahwa dunia itu tidak ada bahas, tidak ada apa ikob, itu akan salah besar. Jadi kalau orang sing ra percaya mayat tangi songo kubur cek goblok. Lah zaman kowe wujud malah songo ra ono nggih mboten. Wujud kita yang sekarang itu malah dari ketiadaan. Kemudian suatu saat kita wujud lagi setelah ada materinya kan bagi Allah lebih gampang. Podo-podo kira percaya bahas mestinya ra percaya wujud sing saiki. Mergo wujud sing saiki luwih mokal iku dari ketiadaan. Boyo mikir. Paham ya? Kalau wujud yang nanti kan malah dari materi gitu. Kalau wujud yang sekarang dari apa? Ketiadaan. Sangka kita ora ono sama sekali. Iku wae iso wujud. Apa meneh sing tahu wujud. Jadi carane iman ngoten dilatih. Ulai kau temu kono-kono kabeh kula tentu kedhe ulai ka ada bunyi siksa. Mirit sen saking bangete siksa. Aisayil adabi tegese elek siksa. Alimin kang banget ngarano. Muklimin tegese banget ngarano bil jari lan jar. Nggih. Mirit sen alimin. Wa rafi lan sebagian qiraat diwaca napa? Rafa min ritsin alimun. Mergo ora sifate mirit sen tapi sifate adabun, paham ya? Kan lahum adabun berarti alimun. Tapi nak sebagian qiraat alimin min ritsin alimin. Jadi kamane nak muklimin sifate napa? Miritsin. Nah alimun sifatnya adabun. Wis pokoke koyo wong alim wis kaya keren ngaji keren. Yo, pokoke ibu-ibu terangno ngono nek mulang sih. Dadi kesane iku wis alim alam. Tapi aja keliru awas kene. Sini-sini gurune. Alimin kan nglarakno muklimin sing nglarakno bil jari lan jar berarti sifatnya napa? Miritsin wa rafilan rafa. Berarti dadi sifatnya napa? Adabun. Sifat itu jadi sifat, maksudnya utawi lafaz alimin sifat itu jadi sifat dirisin ke lafaz dirisin berarti jar wa ada bin utawa wa ada bin nanti jadi sifat sama lafaz ada bun. Jadi
jika maknanya nak bawa alimun berarti sifatnya apa? Adapun nak bawa alimin sifatnya berizin. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.